Sangkan para istri lalu mereka wonten dalem Pak Ratno dan Hijo. Sesek lu perane. Jadi ben megah-megah bisa. Ah gagas MC tua di. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Atiku Mas Wibisono dene menika minangkane Kadang Pak Menteri Budaya dikijing miring kese bar kowe itu terus dietokke ning bocah gunung. Bocah gunung. Mas Leha ndak mriki? Di Mas Leha, di Mas Leha. Nek diwiwiti kijing miring oke. Nah, bola-bali tiga enek ora. Ben ketok enek tayupe. Tiga enek ora. Ki ketok Leha ki ora tika ora. Lah ki yo ayo dadekke. Tenan aku dadi wong nuruk tau lho. Muni kesuwen kajange wong.